gak ana suksese uripe menungso tanpa dungane wong tuwa. Wani karo wong tuwa kere uripmu, wani karo wong tuwa soro uripmu. Naudzubillahi min. Nek pengen donyamu mulya, mulyakno wong tuwamu. Sakderenge nglajengaken mirsani video sakjangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen, lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Kalio gantene teko. Ale. Kok gak suka ke? Hus ha. Pokok kanas. Lenggak pinar. Ada panas mantan lanange. Aduh, ya Allah. Duk, sampai ngono kok ya isine ngapunten. Dalan. Oh, cucul busana. Mengganti baju ya Mbak Mila ya Allah. Alhamdulillah nyenaknya nduk. Wis ora sawedi aku karo Pakmu iki wis plek ya to. Wong aku karo Pakmu iki wis dudu wong liya bono dewi ngono ya. Dadi ngene Mas Saiku, Mas Saiku. Sampai lali. Jadi Mas Sony kalian Mbak Mila, alhamdulillah sepindah kula matur suwun, kula jenengan wau saya celuki ya boten krungu. Tibanya salin ya Mas ya. Iya sing goblok iki sing celuk-celuk Mas ya. Wah ya salin kaya diceluki mosok ndak ngene terus mlayu kan ya enggak kan ngono. Jadi saya pertama kula matur suwun kalian Mas Sony Mbak Mila berkat panjenengan berdua jenengan oleh donga wong semene mbiyane kabeh. Nggih mboten. Siji mestine slira wis ngrungokne teko papan cucul busana nek aku njaluk tulung sakjroning awakmu abdul nikah akad nikah diniati ibadah muri-muri sunahe kanjeng Nabi. Ngono ya. Nah ya sik tak domek detek kok. Ora nek gapleki kowe iso. Ora ada lah nggak ada ya jadi ya Allah San dirimu rumahnya nanti San Ngampel Pak bareng celah. Iya Surabaya kan ngampel Surabaya Ngampel babar niki celah. ya Allah Jogja ya tak kira Jogja ini jurusannya Pakmu tiba-tiba jurusanku ya Jogja kan ya Allah Masya Allah Sallu ala Nabi Muhammad. Pesanku marang seliramu diajeng Mila lan awakmu son mbahmu jadi Mas jenengan kagungan wong tua. Alhamdulillah Bapak Ibu saya urip Mbak Mila alhamdulillah saya ketulungan wong tua ya yo 9 bulan 10 dina slira kabeh 9 bulan 10 dina dibobot wong tuamu lahir toh nyawa bener ya San bener ya Dek lahir dilairno susoni disusoni luwe didulang ngising mbok isingi uyuh mbok uyuhi wong tuamu ikhlas gedekne sliramu paham ya San paham ya lara wong tua sanggup nambahne sekolah puluhan yuta ditokne wong tua tresna marang anak nggih napa mboten leres napa mboten anak sing pengen dadi polisi gak gabet duit sawah yasan didol belani anake supaya iso dadi wong sing duwe pangkat enten napa mboten nggih napa mboten akeh maksudnya ya ya Allah semono kuwi nggih katresnane wong tua tanpa pedhot marang anak nalikane anak dikudang wis tumukul gedhe nalikane anak sing dikudang bopong rino kalawan lengi wis titiwancine membangun sebuah rumah tangga aku njaluk tulung ya ya senajan to sliramu wis dadi jatuh kramaning Mbak Mila kang ateges ora dadi sawiji karo wong tuamu tetep anggepen wong tuwa ngene ya Dit ya
Sanggup? Ojo gampang-gampang nglalekne wong. Paham? Mergo wis akeh contone nalikanya seorang membangun rumah tangga. Awalnya sebelum rumah tangga dia bekti kepada ibunya, bekti kepada bapaknya, genah gati karo wong tuane sadurunge rabi. Itu tunduk patuh marang wong tuane sebelum nikah. Tapi setelah rumah tangga terjalin, ratusan juta orang tua keluarkan tanpa pernah minta imbalan. Basa wis rabi, begitu mudahnya anak menggeletakkan wong tua. Enek? Apa? Enek? Oke, Mas Wadi ya. Semua boleh terjadi bro, tapi untuk dirimu jangan sayang ya. Wong tua tetap wong. Cintailah. Nek sampean biyen wong tuamu sitok soni ndek milaya. Saiki wong tuamu loro, siji wong tua kang ateges sing ngandung lairne awakmu, nomor loro wong tua sing darani mara tuamu iku ya wong tuane dhewe. Ojo sampai ban oyot ban cinde. Ketika Anda ingatlah ketika kamu masih dalam kandungan, dilahirkan dalam buayan, dibesarkan sama orang tua. Ana kalane anak rabi wong tua digletakne, lorone wong tua anak matane picek. Enek sambate wong tua anak wis gak mau tahu iki jenenge anak enggak. Anak apa? Jenenge anak enggak. Gateli dulu baik. Gaplei. Ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau setiap hari sang ibu-ibu selalu mendelok sinetron Indosiar, kisah nyata terjadi di dalam sebuah kehidupan. Iku sejatine ayat sing kudu diwaca, iku sejatine ayat tanpa dinulis sing kena dadi paugerane awake dhewe. Setelah rumah tangga, sakitnya orang tua anak tidak mau tahu. Setelah rumah tangga, susah ekonominya wong tua anak matanya merem. Setelah rumah tangga, bingungnya wong tua sing lairne, sing toh nyawa, anak seolah-olah tutup mata, matanya picek, kupingnya budek. Ojo sampai yo ngene. Ono yo nduk yo. Berlakulah adil, tidak ada kesuksesan tanpa doa orang tua. Gak ada keberhasilan anak tanpa dungane wong. Ayo, nek pengen uripmu sugih, umbahan sikile wong tua banyu ombenen. Yakin sugih. Halo. Ning yo nyambut gawe. Lu diombe tok. Kelompokan sampean kok. Halo. Wah, aku harus panas sih aku. Cepet deh. Sampai macem-macem karo Pak. Tuh guys. Kapan aku garap di rumah? Hai. Ya Allah, ya Allah. Tuh alasan. Tuh guys, ora dadi siji karo aku yo nggih, tapi wong tua ya sen yo. Nek cedek ini gak masalah kok. Paribasane 5 menit tekan gon, 10 menit mancal sepeda motor tekan gon. Artinya apa? Gak ono suksesnya uripe menungso tanpa dungane wong tua. Percaya sampean? Percaya sampean? Wani karo wong tua kere uripmu. Wani karo wong tua soro uripmu. Naudzubillah min. Nek pengen donyamu mulya, mulyakno wong tuamu. Nek pengen donyamu sugih, sugihno atine wong tuamu. Lho nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Makanya ini loh terkadang bocah nom-noman saiki gableki kabeh. Mereka sudah tidak peduli lagi betapa orang tua yang melahirkan, yang membesarkan 9 bulan 10 hari mengandung, lahir di lahirne gak gablek duit golek utangan nggo tuku susu, gak iso mangan, bingung wong tua golek utangan kanggo nempur supaya anaknya urip. Belum lagi sing sekolah puluhan juta diletokne, ratusan juta bahkan dikeluarkan. Begitu cintanya orang tua kepada anak, begitu dekatnya hubungan batinnya orang tua terhadap anak. Terkadang anak tidak pernah menilai jasa orang tua. Dia nama betul? Apa yang panen salahnya? Apa aku buat lahir nih?
Gini mau betul. Lah nyapa to salah aku mbok lahir nih. Nek enek anak jawab ngene iki lho berarti kalau lagi anak gateli ya iki. Nek dik mau anak gapleki. Nggih napa betul? Aja ngono le. Deloken sampai nek pengen ngapunten nggih. Nek sampeyan tidak ingin begitu saja melalaikan orang tuamu, kuncine siji. Napa Gus? Belajar sinawa bayangno nalikane sampean wis iso mikir repote wong tuwa sawangen jaman semono. Sorone wong tuamu bayangan sak topo gawanan di dalam angan-angane sampeyan. Halo? Iso ditampa tagak? Nek sampean ingin menumbuhkan rasa cinta dan kasih sayang kepada orang tuamu, bayangno sorone wong tuamu, bayangno repote wong tuamu, bayangno susah wong tuamu. Isuk budal sore mulih direwangi nguli, direwangi becak kae kabeh. Bayangno ben awakmu gak gampang lalekne wong tuwa. Sorone wong tua yang kamu ingat-ingat itu yang akan melekat di dalam hati kita. Nek sampean bayangne wong tua sing penak-penak gak perlu dibayang nih. Gini momen. Setuju kalian berdua? Jangan pernah kau ingkar kepada orang tua. Jangan pernah kamu munafik kepada orang tua. Ojo sampai awakmu gampang ngelalekne wong tua. Kunci kesuksesan dunia dongane kiai durung mesti nek mati. Dongane ulama durung mesti nek mustajabah. Nek dongane wong tua insya Allah diijabahi karo Gusti Allah. Gus, yang sepah kula niku kula gak percaya nek Pak Mbok kula dongane mati. Lah nyapa? Pak Mbok kula ora tau sembahyang. Oh, raimu koclok kowe le. Halo. Menungso orang tua adalah pangeran katon muge wong Jawa, nggih. Lah Gusti Allah kongkon salat lho terus piye? Iki nek dijerokne ngono nek dijerokne. Jangan pernah kau melihat lahiriah. Halo. Apa peh terus wong tuamu gak kenal kiblat, wong tuamu gak tau wudu, wong tuamu gak godat ngaji, njur dongane kanggo anak gak mandi. Nek gak percaya buktekno ning nek iso aja. Halo? Rada ngentek gak apa-apa. Jadi mau nang kene ngerti wis teko kono iso. Peh engko moro-moro. Oh, sampean ngekeki kesempatan aku lungguh kene terus. Oh, di mau tak celuk awakmu ya wedi wis saiki glinggisan iso. Gaplek kok iso. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Duk, bayangno susah wong tuamu biyen ya Duk ya. Gus, tiang sebah kula sampun kapundhut. Monggo dene amplop wis marang. Nek urung ki aku gawa amplop ngono lho. Ning ya amplope tok iki ngene isine. Ya Allah. Ya Allah. Sakile sik kosong lho. Ya apa aku nang kei kowe wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Gus ngapunten Gus. Supados rasa ati kula kalian tiyang sepah terus saged nyambung pripun carane Gus? Siji ndongakno, loro bayangno kuwi mau lho Nduk, ben terus rasane nyambung. Nek sampean ngengen-ngengen ya Allah, bapak delok kaya ngono nang sawah panas kepanasan kodan-kodanan. Ibu direwangi matun, ibu direwangi nonjok, ibu direwangi buruh tani, bapak buruh tani nang bangunan. Bayangno susah. Bayangno sorone iki insyaallah iso nyambung rasane antarane anak karo wong. Halo. Saged bayangne nggih. Ngono dadi anak sing beneh. Halo. Yakin disen ya? Yakin. Nduk. Adil karo wong tuwa. Halo. Pas dhisik. Sing adil karo wong tuwa. Nek
dina iki wulan iki kowe nyadong bapakmu 100. Halo. Halo. Dina iki kowe nyadong bapake Mila 100, sok ben Mila nyadong bapakmu ya. Satu. Adil napa mboten? Adil. Aja ngekeki wong tuwa delik-delikan. Bocah saiki piye? Nggih napa mboten? Lah wong arep ngekeki wong tuwa kandunge direwangi delik-delikan. Astagfirullahal. Astagfirullahal. Ngene iki yo enak. Adil. Nang Tawangrejo yo enak. Halo. Halo. Tawangrejo nek pengen ngekeki wong tuane dhewe delik-delikan yo enak. Mboten enten nggih. Lah nyapa kok delik-delikan wedi karo bojone. Ya cuk, ngono pikir ya. Nggih napa mboten? Ya Allah, kuwi tembung dancuk kuwi kudohana, jauhilah, hindarilah, sok kuwi Allah, sok kuwi elek, ngono lho ya. Aja dikira aku miso. Dak artinya jauhilah, dak jauhilah, dak tinggalkanlah, sok barang sing elek. Cara ngekeki wong tuwa delik-delikan kuwi cara sing elek. Akhirnya dilekne karo kalimat dan kira sapa sing piye antar ki mau. Halo, nggih napa mboten? Dadi nek enek wong iso dancuk didelok-delok dhisik nggih. Sarane wong Jawa gak iso muni dancuk, akhirnya isone muni dancuk. Paham nggih? Aja gampang nyalahne ilate wong Jawa. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwata. Wong Jawa. Wala quwata, wala quwata, wala quwata. Lho nggih napa mboten? Lho kuwi dikandung maksud kuwi ya donga. Lho Mbah, sing bener ki wala haula wala quwata lambeku angel deng. Dan terus isane mung wala quwata, wala quwata. Nggih napa mboten? Ya hayu Mbah, gak iso ku ya kayu. Ya Allah, Mbah, bismillah. Bismillah. Ya Allah, wong Jawa nggih napa mboten? Jangan pernah ketika kamu ingin memuliakan orang tuamu mbok rewangi delik-delikan. Kuwi pakmu. Apa yang menyebabkan Gus? Terkadang bojone sugih, sing lanang sugih, sing wedok melarat. Ono kalane itu menjadi bahan alasan tersendiri. Atau sebaliknya, sing wedok sugih, sing lanang melarat, sing lanang pengen ngekek duit wong tua delik-delikan. Wis aja ngono sayang ya. Bondo lan donya titipane Kang Maha Kuasa. Halo? Paham ya, Dok ya? Paham. Jangan pernah kau tinggalkan orang tuamu. Sekalipun kamu sudah membangun rumah tangga. Kowe rabi sing bandani sapa Nduk? Wong tua. Wong tuwa. Kowe sekolah sing nyekolahne. Wong tua. Kowe lara sing nambani. Wong tua. Kowe ngombe susu sing bisa nyusoni. Ibu. Heeh. Akhirnya bapak. Kowe pinter guys. Rasa guyu Jawa sing bisa. Wis training nih Pak. Wis training, Wis training ya. Ya, aku penasaran iki sini apa nih. Wah enak iki saya bisa. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi paham ya nganten lawas kabeh nggih. Jangan pernah kamu delik-delik anak pengen mulyakne wong tuamu. Nggih. Gelem ngerabi anake ya kudu gelem ngerabi wong tua. Nggih napa mboten? Aja terus wong tuane melarat, wong tuane gembel, anak sugih mau ngakoni wong tua. Betapa banyak pemandangan fenomena kata napa melihat seperti ini. Subhanallah, ya Allah, kok gak wedi ya panti jompo berkeleran, anak kok nyambangi gak gelem lho ngene iki lho terus piye? Semua jangan pernah terjadi di dalam kehidupan awake dhewe. Nganten lawas nek kowe nek sing koyo tak atur ngene iki nduk. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah dan tobat sira kabeh dan sadar sira kabeh arep piye-piye wong tuwamu sik nunggoni sampean donga sik semulur mbok rasane kabeh apa mesti nek wis anak rabi ucul karo dongane wong tuwa gak ono yen apa menen ya ora nduk
Dirambut aja domblong enak to ya. Halo. Nggih napa mboten? Masuk anake sampean wis rumah tangga dongane wong tuwa tetep gawe lho nggih napa mboten? Padahal wis gak nunggoni sampeyan nyatane wong tuwa ya tetep dongane. Jelalah sing didongakne kaya gapleki nggih napa mboten? Gak rumangsa mergo donga gak nggawa ganda, donga gak nggawa rasa nggih napa mboten? Lah nek semua donga, ya Allah, jenengan dadosaken anak kula lari ingkang soleh-solehah. Jenengan cukupi donyane. Jelalah donyane mak kedul. Mambu ning irunge wong tuwa ana piye? Mambu ning irunge anak. Iki kok donga sugih. Kok ibu iki ketok ngono lagi. Sampeyan percaya paling karo dongane wong tuwa. Nggih napa mboten? Ya Allah, jenengan paring anak kula niku rezeki sing kathah. Jelalah keluk sing rezeki akeh niku diambu karo anakku. Aku kok arep oleh rezeki akeh iki apa dungane wong tuwa. Teko apa? Teko keluke mambu. Lono mungkin anak baru percaya kepada orang tua. Donga tanpa nggawa ganda, donga tanpa membawa aroma, tapi insya Allah bisa dibuktikan. Halo? Halo? Duk, aku ngomong ngeden-ngeden ngene genah pegak to. Paham napa mboten? Ngono nggih? Jangan bangga ketika orang tua kaya, anak menjadi raja. Nyambut aku nyambut gaya males mensonalah. Sinten sing badhe ngentekne donyane bapak kula. Aja ae dungane wong. Nggih napa mboten? Halo. Halo. Aku kok wis kesel son. Kowe kesel baru to? Nggih pun ketinju. Mosok to? Ya ampun batine awakmu. Ya Allah. Duk. Keringetku. Awakmu keringetan dinane kene sing ngelapi. Aja seneng dadi temanten anyar. Bayangno dalan mulai tekan kene sampai nang omahku kuwi ora mulus tok. Nang lore siksak iki moyo guru jalan kok. Mlebu rene dalane halus penak lempeng. Iku gambarne awake dhewe bahwa selama perjalanan hidup manusia tidak akan pernah menemukan kemulusan. Suatu saat barengmu yang lewati galengan, yang lewati jurang, yang lewati bakadang, yang lewati dalan tol. Menungso ora usah mikir penake tok nggih. Bejo mulya donya kabeh wis kinodran ginaris marang Gusti Allah. Sauntara waktu lungguh mbok ana ing dampar. Ki dampar apa jenenge? Dampar kayu. Nek kayu ya, nek kono kan sofa ya. Nek kono kayak empuk nek kene. Sik doson jawaban. Kono kayak empuk watos. Empuk nek kene. Atos. Nek empuk kae rezekimu lancar, awakmu waras, sandang pangan penak. Berkompu menggambarkan sebuah kenikmat. Jangan bangga. Tadi siang sampai pagi sampai sore saya mendelok kamu. Kamu duduk di sofa yang penuh dengan empuk. Kamu tidak akan pernah membayangkan nek wis sore kita lungguh nending barang sing itulah kehidupan. Ya ana kalane nemu kenikmatan, ana kalane ya ngrasakne soro. Wis aku paham. Yen tumekaning mletek ing srengenge sampai tekaning tabuh iki awakmu durung lengser teko papan palenggahan karo agung. Minggat to. Nduk Mila. Sepiro luputku marang sliramu aku njaluk sepuro ya biyen ya. Tak dongane muga Gusti Kang akan ya jagan ngayomi laku ning rumah tanggamu. Rono nduk kowe tinggalan bojomu tak boyonge engko. Gak gelem pengine blar. Semono uga pira gedhe lumutku marang sliramu aku mau njaluk lumut ing samudra pangsami ya. Muga Gusti Kang Maha Agung berkahi lelakone ing rumah tanggamu sarina sawengini. Matur suwun dengan ya lagu anggen.
Ya Allah, ya Allah, ayo ngelak kok Gusti. Bayam rene, ayam matine ya Ger ya. Oli. Sebenarnya. Tak entekne betah mulih. Loh, iki kok kari kula? Sanes. Iki dadani jenengan. Kula munggah wau jam setengah sedasa. Setengah sedasa. Sakniki jam pinten, Bu? Sik jam 09.00 nggih. Matur suwun. Jam Tawangrejo niku mboten enten sing disiki. Jam Tawangrejo niku mesti mundur. Nggih napa mboten? Wong kula munggah setengah sedasa saiki kok jam 09.00. Iki berarti kan jamnya adat nggih. Alhamdulillah Gus Sandi mikmun Gus. Mik mik nggih. Jenengan mau ra jam pinten Gus? Lali Kebablasan barat. Kebablasan Lali kan nggih kula dek wau dugi jam setengah itu mergo cedhek nggih jenengan wau beto punggawa nggih Oh, jelas. nggih kula nggih gawa niku dek wau jenengan babar ing babagan sifat lan dan sifat lan dan jenengan saya rungokkan saking buri panggung enek gandeng jenengi kalian perkawis syahadat dan Gusti pungkasane anggen kula midhangetaken dawuh-dawuh panjenengan kula merungokkan saking panggung pungkasaning jenengan matur wujuding dereng donga mergo nek darani donga kuwi pungkasaning pawewahan samawa sakinah mawaddah warahmah monggo panjenengan tambahi jenengan wedar kula tak rokok ambiyen mengke kula sambung malih jenengan mengadeg mawon tadi padha gendenge mawon Gus monggo nah kon mencolot mawon mboten napa ya Allah nek ngene kan luwes nek dewa sampe aku. Lah jenengan mau petuk 17 petuk ning kene kok. Kayak ini petuk kok nggih ta? Alhamdulillahirabbil alamin.